Oh, hei, Pak Yani iki lho, Pak Yani bocah Pak Yani iki lho. Sampun, Mas. Ayo. Om. Krimping budale prajurit kuda terus anggem prang lo maju nuju palagan swara cambuk anitir kaya ing antariksa patut sampeyan di mana rata ganowo tumuju jroning palagan swara cambuk angitir kaya ing antariksa pecut sampeyan di manale rambedaban mawa dek goyang titik. Waroko op Sobat dol ana sak jroning alaswana kang dom lewang-lewung ya wus katon sepi tanpa jalma manungsa. Ya iki kakawinastan kang aran dening Prabu Bujang Galong. Mas sak wanti sak tekan mungkin. Besok kapan? Besok kapan kesempatan sira bakal tak boyok. Hop. Wah.
oh ah, oh ah, oh ah, lo, oh, ya, ya, oh, lo, lah, oh, iya, iya, oh, weh, cek, oh, gandongnya lempah, gandongnya muntah-muntah, cek, kandengan, ini, lat, turun murep, oh, lempah. Lempah apa mendem? Mendem piye? Mendem caur. Oh, lek ngene iki wis tuman, aku hafal lek ngene iki. Iki mesti golek Yani. Pak Yani. Tenanan. Lek aku ngapa sih, Mbak? Cekek begek lagi. Tenanan. Itu. Iki mikir dikene-mikir lagi. Pak Yani. Golek iki. Ya, iki mikmu jalak tekoni. Nyapa kok murung. Orang Mas sampean jibune. Muka-muka ya. Lah, tata kayak ngombe anak lah ngguri masa sing muka-muka kowe. Kok so ha iki piye lho? Yani Dik. Goleki Pak Yani. Pak Yani. Rinvi golek sampean lho, Pak. Lek ngene iki aku ndak melu-melu, Pak. Tenanan. Iki etok-etok apa tenanan? Tenanan. Jaluk apa iki? Yani. Oh, Yani kan ini. Pak Yani, sampean kon rene Pak Yani. Ndi iki mengke? Sing ngundang Pak Yani to iki mengke. Pak Yani apa Bu Ika? Wis manut iki. Pokoke padha ae iki sing nggawa keuvangane Bu Ika kok. Iku yo ngene iki yo paron, ora paron yo biangeten. Bensine mundhak Pak Yani. Kita lek gawu ke kita. Iki, heeh, lagi Bu. Sik. Nah, niki Bu. Loh. Loh. Oh. Sik, Jon. Iki. Oleh ijo. Oleh ijo ya ora mari lho Pak Yani. Bu Ika. Orang mari ya, Kak. Ini aku bingung aku. Diam kan. Demen nek duit gaji iki ya kaya, Pak. Emang ngene-ngene. Dadi tukang gambar iki aku ora cocok, Bu Ika, terus terang ae. Iki men gambare apa lho, Nduk? Jane iki. Rupane piye? Abang maju. Pak Yani ndi Pak? Pak Yani ndi Pak Yani? Pak Yani ki rupane ijo, Pak Sean, Pak. Repot aku wis ngono jin. Jin iblis lek ngene iki. Kudu Pak Yani dhewe, Pak Yani ndi Kudu Pak Pak Yani? Yani. Iki lek ra kudu Pak Yani wonge medhot lho Pak Yani. Ki nonton sapi lho malah nek medhot iku. Monggo lho Pak Yani dalu niki katuran mriki. Kula suwun Pak Yani monggo mriki. Niki Pak. Tak dongakne iki kedah iki keturun. Tak dongakne keturun mur. Nyapa? Pak Jawa nuwun nggih Pak Yani. Mugi-mugi berkah barokah nggih Pak Yani nggih. Aku mari Pak. Aku mari Pak. Mari ya. Duh, sampai entek suaraku. Mas aku wis mari Mas. Wis mari. Ngene Tut. Iki sarane wis mari. Iki gambar mayar. Gambar lek ijo mripate ya Mas Rinvi iki. Nggih, iki masih lampune ijo ngene iki aku yo panggah ketok lho Pak. Kowe mung jaremu ayo Pak ndang mulih. Lah kowe dadak dikon Pak Yani jaran ya kok jaran. Lah kula niku lek dikongkon niku kudu enek sing gambuh Pak. Aku cara aku ki mung ngerti ngene Vita takon jaran sampai entek gor aku. Wis esuk tuku nek kula anak. Itu kok arek. Terima kasih nggih Bapak Yani. Mugi-mugi berkah barokah lancar rezekinya. Amin. Iki wis diaturke iki mau
Dik Rinvi jaran sak ganonge Iya. lalu di jaranan Putri mang wis diaturke Nduk Cahayu. Iya, betul. Iki gilirane Turangga Cakrik. Turangga. Kreasi Turangga Cakrik. Oh iya. Ana teman-teman dari Restu Budaya iki tasih kalih babak malih Pak Bu. Lan ugi ingkang pamungkas mangke wonten tari rapok bareng. Betul sekali. Pun wangsul rumiyin nggih Pak Bu. Nggih. Mangke Pak Tres tasik Ah, ganong. kula tasih nggih. ganong. Ganong engko kok gawa boleh dhisik sak sida ganong iki. Pak Yani arep Bu Yani mesti turu dhisik. Mboten to Pak. Jenengan nek gelem dadi malah Pak Yani. Enggak, aku ndak Disawer dadi. sapi Pak. Kok sapi piye ya ora diucale kedung. Anu kono kuwi. Ya lek Isar wi. kuwi. Mbuh lek wi. Ya buyangane ucale isar kedung. Lah ya. Ah. Oke, semoga Iki sajake wis yoga, kita pirsani semoga dulur-dulur wonten kreasi Turangga Cakrik. Sawe kapropra